Buat di YouTube. Kondang loh. Dah, iya. Kayak bebas Mbak, kayak bebas. Iki adil buat di TV. Jangan yuk. Emang gurihnya nggak bocor-bocor ya? Ayo yuk. Di dokumentasi. Balik mulai. Ya kuwi lah disoting bakule jan le. Kamu ya anak oh. Chung về con có cái này gì vậy? Ngoten. Ketok mungkin betul ketok yang Betul apa-apa betul. Ya. Hujan, ini lagi hujan. Adem.
Bono TV Mbak. Boleh tinggal ya? Mama enak orangnya, kakaknya Mama. Enggak pernah pamarnya ingkang dipun pandhekani panjenenganipun Bapak Heli kasengguyung kerja bareng kalian kadang-kadang top profesional audio ingkang mijil saeng ladan Ngerawan ingkang kalian dalu punika keparenga ngaturaken libur kergengaken swasana adicara wonten kalian dalu punika kanthi niatadanipun ingkang hamangkugati panjenenganipun Bapak Muksin Sofwan Ibu Sugiyanti Ami Moho Sutung Maharagya Siwi Kang Putri Kinasih Diah Ayu Vieta Rahayu Ningsih SM ingkang syukur alhamdulillah sampun pikantuk dalu putra saking panjenenganipun Bapak Supardi Ibu Haryanti almarhumah ingkang paparep asma Mas Bagus Pratu Ahmad I Wando. Ugi boten kata lumpen nyudoi di pangestu kunjuk dumateng sagunging para tamu ingkang rawuh mugi sak mangke. Siat padha temanten anggenipun ambil dateng sumadraning bebrayan. Mugi enggal dumugi gisin gegayuhan sembodro kang sinejo pinuji kang kahesti. Jajak jujuk kang samya jumangkah anggenipun bangun bale wisma. Lan sagedang leben keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal-enggal dipun paring tata jalma ingkang awujud momongan ingkang soleh saha salehah amin amin ya rabbal alamin. Betul kata lupa ning ari kelenggan dalu punika sesareng kadang-kadang terus manada akan wonten setunggal kalih tiga penyanyinipun nggih waranggonanipun ingkang sepindah ingkang mijil saing laladan Ponorogo Kota wonten panjenenganipun Mbak Via AR katuran jumeneng lah ya bobil ingkang angka kalih ingkang mijil saking laladan Balong Ponorogo sisih kidul wonten panjenenganipun Mbak Erna Wulan ya lah Ponorogo tasih setunggal nggih artis nggih waranggonane ingkang mijil saing laladan Kabupaten Magetan ing dalu punika sesane kadang-kadang terus manade wonten panjenenganipun Mbak Susi tak ya cuman monggo lah ya oh setunggal kalih tiga
Saking kadang-kadang terus manade ugi boten kata lumpen mewakili ingkang kagungan dalem ingkang hamba ganti panjenenganipun Bapak Muksim Sofwan Ibu Sugianti ugi ngaturaken matur bunging panuwun sedaya rawuhipun mugi-mugi dadosaken amal sae panjenengan dadosaken pasadherekan ingkang sae pramila kanthi bismillahirrahmanirrahim terus manada kawiwitan tanjak kecok all artis sumangga top profesional audio. Janji tresnati sakseni rentang-rentang ing tengeri ati kang nandhangan marang Gusti kula paringa usaka rembulan ing wayah wengi napeka kasih ati iki bapa jenate ning endi wong bagus kang tak anti-anti. Wong bagus aja sira nelongso aku teka ngidung tresno jalangan asmara gawe sewu rasa nambani ati jiwa Kang Mas tentremno atimu aku setia ngenteni sliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci manggio rahayu Rosmanada. Janji tresnoti sekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi napeka kasih ati iki bapa jenate ning endi wong bagus kang tak anti-anti. Tresno suci manggio rahayu profesional audio bapilih mangke aturaken libur terdengaken
swasana adicara wonten palenggan dalu punika kantos ing mangke titi paripurna ing adicara bilih mangke Bapak Ibu sak sampunipun dahar ampun kesesa kundur nggih bilih ingkang ngersakaken mangke berkahipun wah berkahipun lumantar lagu mangke kasumanggaken monggo ya pun kesasa kundur rumiyin bilih ing ari kalenggan dalu punika niki bubung ketepungan kadang-kadang terus manadha. Ugi boten kata lumpet, pesan kadang-kadang terus manadha ugi derek mangayu bagya badhe dumateng panjenenganipun ingkang hamenggo ganti panjenenganipun Bapak Muksim Sofwan Ibu Sugiyanti. Mugi-mugi anggenipun badhe damel hatantas pitulus kang putri kinasih Purwo Madya Wusana tansah pinaringan lancar boten wonten alangan satunggal punapa berkah barokah rezekinipun kathah amin Allahumma amin dipun sekecaken anggenipun pinalenggah bilih setunggal bongko setunggal artisipun nggih penyanyinipun lah ditanjake to iki songkong didhisik cah Wilujeng dalu Kang Mas. kacang Oh, kacang Mas. iya Kak Mas juga ya kapien lho iki Lah iya toh. tapi ya Nggih. iki nggih pangapunten kondisi situasi Nah. tapi iki ngono ya ridane Gusti no. Lah niku lho. Nek zamane mbahku dhisik Pripun? mbahku lho iki ya Nek mbahmu piye? sapa wonge dadi manten duwe gawe nek udan Tegese mantene bakal sugih wah amin. tenan kuwi kok iya Oh, kuwi ngono ya, Mas. berarti Gusti Allah ngeridani Ngeridani. udan kuwi ya rezeki Nggih. udan kuwi ya wahyu Lah niku lho. kuwi ya udah Stop. salam rumiyin monggo Nggih, ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Undangan menika niki wonten dalemipun sinten? Mas Cemet. wonten dalemipun panjenenganipun ingkang hamenggo ganti Bapak Muksim Bapak Muksim. Heeh. Kalian Ibu Sugiyanti Nah, ngoten. Matur sembah nuwun Bapak Muhsin kalian Ibu sampun nimbali. Terus manada. Wah, mereka tangga dhewe. tangga dhewe ya kok blok-blok kolor kono Oh, ngoten. ingkang dipun pandhegani panjenenganipun Abah Heli. Abah Heli. Nah, jan luar biasa ya Pak ya. Nggih. Campur sari perak kaya geger. Gek murah. Loh, Iya toh? ora. Lah, larang to saiki wisan. Mundhak. Monggo. Berkahe dono swanten. Monggo mangke Nah, setunggal niku. monggo setunggal ampun kesesok kundur. Siap. Hiburan rumiyin. Liburan. Oh, pilih Dugi Pak. jam pinten niki mengke Mas Cemet? Pak Agus manut Pak Heli. Oh, manut bose. Nggih. Nggih, Diaturke siap. lelipur kudu dumateng sagunging para tamu ingkang jumbuh kalian swasana damel minyak sepining swasana ing ari kalenggan dalu menika. Nggih. Siap nih ya nak? Rosmanada. Ya, Pasang kuyang audio napa niki? Top TOP. Wah, top tenan ya, Mas. Alah, Top jan profesional tenan kok. audio. Nggih, disiarkan live niki Oh, ya, channel ya, ya. YouTube napa, Pak? Angges teko kok ya lah. Jajal siarno to, engko menawa gek di-subscribe. Demang channel TP. Eh, Lho, niki pun ketok sedanten nggih, Pak. Engko sano ngesor tok. sanu tengah-tengah Samarku nek ngesor tok. sanu dipilih. Nggih, jangan lupa ini live langsung di Live channel, di langsung. channel YouTube-nya Apa Mang, Mas? Demang channel TP. Demang channel Yo, TP. TV. Yo TV. Kok TP Nah, wih. yo ngene kok Pak ya. Nggih, siap. Jangan lupa Monggo. like dan subscribe-nya. Ngono lho. Oke. Saya diaturke terus mana ada top Nggih. audio. Iya mangga. Wah. Oh. Kaya dumateng sadunging para tamu ingkang katemben rawuh. Monggo. Katuran yuk. Dina wengi Lalu oh awas liwat tembe
Diobake. Heeh. Ser. Heeh. Ser. Heeh. Ser. Rosmanada. Top audio. Ya ngiwo, nengen, ngiwo, nengen. Ayo yo. Ayo Wangi utane krimis ra wes banyu kana tumetis dadi seksi nggonku nangis wong sing tak tresnan tekoni ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku mung tansah sedya ngenteni baline endah manis semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Kita malam hari ini ya terjadi kesempatan malam hari sekali lagi terima kasih teman-teman yang sudah hadir dari rekan-rekan Sinoman, Karang Taruna, dari Bapak Ibu semuanya yang hadir. Terima kasih Bu, ibu-ibu dari DPR, ibu-ibu dapur. Mungkin mereka semuanya dapat jamping ibu saya monggo. Tak disik nih Bu. Apa tembangin anu bauti kesalahan tembangan monggo. Boten namun menikmati saja deh. Siap. Enak ya kayak ini. Ya, kita pulang. Ya, tadi ada cinta dari seberang. Ya, juga ada bungkus langsung. Mungkin yang mana dulu Mas? Yuk. Ya, boleh ke sini. Monggo masuk. Karena itu duet semuanya Ya, ya. karena itu lagu duet. Bila mana request juga sekalian mau nyanyi sendiri ya. Itu suatu kebanggaan tersendiri gitu. Monggo, ditunggu Mas. Monggo yang mau duet, monggo sesuai dengan permintaan request panjenengan semuanya. Insya Allah nanti dihadirkan bersama teman-teman dari Rosmanan. Oh ya, ini dari mas-masnya tadi, pada sini nanti ini mas-masnya ini. Iya. Ya. Ayo Mas, monggo atur Yuk, yang mana dulu? Boleh langsung ke sini Mas. untuk saya isin. Tadi Mas siapa namanya? Yang sebelah sini? Ayo. Mas Aldi. Mas Aldi. Mas Aldi. Oh, monggo Mas Aldi. Ayo,
hormat ya, dimohon untuk Mas Aldi untuk tentunya menyebarkan suaranya. Untuk Mas Aldi. Monggo, Mas ya. Boleh langsung ke sini yang mana dulu boleh? Ayo Mas, langsung. Monggo. Tuh, malah foto. Fotonya lagi nih. Boten saya bisa. Ayo, Mas. Ayo. Ayo. Tak, Jajal. belum kok. Para aja. Pikir dari ini kak teko. Nah, dari Mas Aldi mana malu Mas sing kulon coba aja bisa. Ya, sembuh sing kalau nyanyi aja. Baik, monggo Mas. Dan sekali lagi, suguhan hiburan di kesempatan hari ini bahwasannya terspesial untuk material semuanya yang hadir. Jadi monggo, kita hiburan bareng, kita senang-senang bareng, kita bahagia bareng di pasangan pernikahan dari Mbak Fitra juga Mas Ahmad Irfan dulu. Monggo Mas. Iya, ayo Mas langsung ke sini. Karena ini tidak teka ya Mas ya. Yo Mas, ini sampai sini saja. Tidak teka. Lagunya apa tadi? Yang mana dulu? Kamu punya lagu sendiri boleh? Ke sini. Tidak teka Mas. Anu Mas, pupusnya memang suara, makanya sih tau sampai. Yo, terus kudu naboy nyapa jane. Oh, silakan datang aja. Kudu naboy, lagune loro. Bareng-bareng terus saja. Sudah ada audio bersuara masih.
Nanti lagi. Oke. Tadi namanya Mas siapa? Mas Aditya. Aditya. Oke. Baik, Mas Aditya terima kasih motor thank you. Tentunya sudah menyumbangkan suaranya ya. Juga ikut memeriahkan acara di kesempatan malam hari ini Mbak Erna. Nggih, Mas Met. Sasampunipun Mas Aditya yang request juta dari saudara dari Aceh. Iya, dari Aceh tadi ya. Sudah siap kah? Ready? Monggo. Bila mana sudah siap, Gimana? tentunya monggo langsung saja. Boleh. Boleh. Siapa aja boleh. Monggo Mas. Ayo. Anu, kita ini diparangnya kan? Jalur diparang. Bisa ganti Wih Susi kemarin aja. Oh iya. Dua. Oke, baik. Baik, terima kasih Pak Tertenggi dan teman-teman sudah bersama Erna Wulan dan tentunya suguhan hiburan di kesempatan malam hari ini. Sekali lagi masih di rumah beliau yang punya gawe Bapak Musik Sofwan Ibu Sugianti dalam rangkaian acara tasyahud pernikahan putri tercinta dari beliau Mbak Vita Rahayuningsih SM dengan Mas Pratu Ahmad Irfan doa terbaik untuk calon kedua mempelai dan tentunya mohon doa restunya bahwasanya besok langsung di acara upacara adat jemput ejak pojok teman kali nanti bahwasanya bila mana mudah-mudahan diberi kelancaran tanpa ada suatu halangan apapun. Oke, untuk mas-mas semuanya mungkin dipersilakan ini mumpung masih panjang waktu kita hiburan di kesempatan malam hari ini bersama teman-teman dari Rosmana ya juga top profesional audio dipersiapkan biasa nyanyi monggo nyanyi ya sing biasanya Walus ya mas. Walus kayak wongnya.
Masa sih? Mau kan ada kelas tugas. Apa nih? Kalian kontrak. Ya mau kawin tenanan kelas siap kok, ya gak dikontrak. Kok dia gak dikontrak? Ya Mas Jenu. Oh ini kontrakan? Nembak temannya? Ayo. Ayo maju. Ayo Masnya yang mau nanya lanjutkan dulu. Buka ya Pak. Iya. Udah dibuka kali. Ayo Mau Pak. ganti kamu mas ini? Ngomongnya Mbak. Nah, ganti bahasa tenang itu. Jangan lupa juga. Ayo juga. Sebelum negas banget. Apa mau negara anak-anak di rumah? Anu pangapunten benang ini jadi rasane siji kan ya Pak ya. Ben roto. Lagi gue emang siji kan ya sing kae piye rasane kan ya gak enak. Nggih. Oh ditangkap ya dirata lagi. Iki dibesarkan kembali Pak RW Tawulan. Ya kok Pak piye dirasakne pisan ora Pak? Pun mungkin mau oh ya wis. Penting kabeh dirasakne. Ayo Mas, ini untuk pasukan juga kembali. Ayo, kita bareng-bareng. Izinkan cinta bisa bertahan, tak ada lagi istilah kegembiraan. Rasa bulan akhirnya aku. Sudah ya. Ini iya penyanyian masih satu loh. Bapak ini belum loh Bapak. Loh Pak anu Mbak ya. Sisanya apa loh? Ben Roto. Oke. Iki serah dengan mawon. Gue baik sing hitam-hitam. Ya. Berarti ngene Pak ya. Ini gak akan nyanyi Mas ya. Sudah dibesarkan dulu. Seru. Cekoke ngomong. Oke, siap. Digarap gabrak seragenan. Ini Mbak Susi sudah, Mbak Elna sudah, karek sisi Mbak Via sisa ya. Ini keluarga besar dari teman kamu. Dari Ahmad Darwandu. Iya, dari Karanganyar. Jangan dicoba Mas. Oh, siap. Ini keluarga besar dari Mas Kanten. Ini dari teman-temannya dari PMI ya Pak. Luar biasa. Selamat datang. Ini dari keluarga besar dari Karanganyar, keluarga besar dari Mas Kantennya, juga dari teman-temannya Mas Kanten. Tentunya monggo dipersiapkan bahwasanya hiburan di kesempatan malam hari satu persatu diaturkan bersama teman-teman proses Manade. Persiapan satu berlaku digarap gagak seragen punya Jai Pometo. Via AR. Bisa untuk teman-teman di seluruh Uki Mondo.
niku sing karangan wis rada anget Mas MC. Mungkin menggawe Sampun wonten pergerakan wonten iki. jaga pergerakan. Siap. Monggo masuk, Mbak. Ojo lali pawanku. Ini terspesial dari keluarga besar Mas Anten dari Karanganyar, juga ada yang dari Semarang. Wah, luar biasa semua ya. Tentunya diucapkan selamat datang di kota Madiun. Ini Madiun ya. Kutone gadis Mas. Madiun itu slogannya kota gadis. Jadi selamat datang. Ini untuk warga besar dari Mas Kantennya, dari Karanganyar, dari Seragen, dari rekan-rekannya dari Mas Pasar sebelah selatan. Selamat datang juga. Mbak Fia. Ini juga tidak lupa untuk rekan-rekan Sinoman Karang Taruna. Ya, untuk rekan-rekan Sinoman Karang Taruna Gelonggong punya, ayo Mas. Mungkin nanti perwakilannya dari Sinoman Karang Taruna Gelonggong. Jadi ini Mas, Gelonggong Medun Kedayoan Dayok. Ya, terluar biasa. Dari Karanganyar, dari Semarang, dari Aceh. Wah, jadi monggo nanti untuk perwakilan dari Sinoman Karang Tarunanya juga monggo bergabung. Oh ya, iya ya. Nanti perwakilan mungkin dari teman-teman Sinoman Karang Taruna nanti dipersiapkan, dipersilakan juga. Siap. Ada request ini masih dari Masnya. Ya, dari mana ini Mas ya?
tadi? Ini yang keluarga besar dari Orang anyar. Dari kalian. lagunya lukaku ya mas. Lukaku. Lukaku. Ki nyanyi. Ora sih, mas pangapunten. Tak aku cari ramarai lho iki ya. Iki nggih bareng-bareng ya mas. Nek duwe luka mas. Nek lukane ning jowo ya. Ya genye luka jowo ya. Alkohol berarti diserang dan garing. Masa? Nek kowe tiba serang alkohol dan garing. Nek lukane ning jero mas, alkohol di jombe. Oke ini lagu belajar kurang tahun. Oh, berarti obatnya ya Pak Nek alkohol. lukane ning ati tetep ning jowo alkohol diserang. Nek lukane itu alkohol di ya kuwi. Siapa nih? Dan mari. Oh, Korea. Sekarang mari ya mas ya. Lukaku pangapunten mas siapa? Mas gendut. Mas gendut. Mas gendut. Wah, cocok lah. Mas gendut requestnya lukaku. Nah, Ini saya bisa nyanyi awakmu. sih. Jadi nanti Ini request aja ya, buatan. lu kayaknya wis DP, Mas gendut DP. Deh, mau nikah apa sih? Kan Mas. Tinggal pelunasane. Siap. Oh, Mas gendut. Tapi Mas gendut nyanyi buatan. Nyanyi buatan Mas. Boleh. Oh, yes. Mungkin nanti maju boleh. Duet boleh dibagi, siap. Nah, terus mana ada? Monggo. Arek wis bentuk-bentuk. Coba tuh kan. Ibu ya. Asik. Pokoknya Mas gendut. Pokoknya langsung juga. Si Mama orang juga langsung gendut. Kita punya acara malam ini. Spesial. Monggo semuanya. Mas, salam hormat. Monggo. Langsung. Asik. Iki lho. Spesial.
monggo. Beri tepuk tangan juga untuk bos sawernya, monggo. Bang Jin, coba. Monggo. Lagi kita